Putrane Pak Santo piyambak terus wonten keluarga piyambak kalajengaken nomor kalih Putri Ayu putrane Bapak Tadi nomor 3 Naisela putrane Pak Darto Dino Jendalu Bapak Pak Darto Campur sari jaranan dendut kreasi manggarake dina rancak gendinge panjuk kete kandes nuwasa solae iso gawe sang para penggemare yuk Jati sari budaya iku nyata jaranane tulung aku ngengan gaya iki asline ayo kanca aja nganti keri seni tradisi tansah diuri-uri campur sari jaranan dangdut kreasi manggarape tinotoran kageninge panjuk kaki kandes luwasa solae bisa kawe sang moro penggemare Sari budaya iku nyata jaranane tolong aku dengan daya iki asline ayo kanca aja nganti keri seni tradisi tansah
sajroning ati wancira trisaya larut animbung edan sayang langut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes teluh ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan samestine yen to amung gawe lara luwih becik tak simpen sajroning dada wis tak trimo najan lara tak simpen nganti buku sing nyawa aku kudu lila sliramu dadi duweke wong liya
bisa gegemintan rambut gegeng rembulan aku sangat kuatir anu tak jaga sekar mangken ing ora kang cengkang ngalahkan pomo kanggo temen sing kerto kanggo nalasi luka-luka kasihku kanggo nalasi luka-luka Ayo duk. Ayo, Sela. Guguk asmara semoga warang kono jumeneng ayo lakosis guguk asmara